BPKI pindah apa mangke? Hah? BPKI apa mangke? Iya. Ya, BPKI. Bisa ngatik mboten to, Mbah? Non? Sakit ya buat sekolah. Pusaka dari Majapahit, Mbah. Saking namanya apa, Mbah, niki, Mbah? Aku bisa nyetok. Oh. Kenapa didapetin ini mah, Mbah? Nggih. Wali mboten, Mbah? Hah? Wali. Mari itu kan bilang nganti. Oh, kereta usah pun betul ada sekali kok. Ubah sih. Ame me ana kebang kenal tok. Maware kan metu. Tak kira nek langsung saking banyu nika lho dingeten iki riyen, Mbah. Mboten, Mbah? Heh, Mboten dikumbah ngeten iki, Mbah. nggih kubah. Yo dikosoki. Nggih. Wah, sekarang pun nganu. Dari Empuk Gandring. Sekarang pun bosan yuk. Rebusan. Ya niki pun lebetke pundi? Nah, mati lah kesane jenengan. Jenengan kesane kali-sekali di siram-siram ngoten. Mboten ngertos kula lho. Pripun? Pun direndam niki to, Mbah, lho di nganu melih, Mbah. Di napa?